Dukne yo ning kene lho. Omahe Pak Lemu nyatuk ploso. Sik, tenang ya. Kalau ana motor liwat lho. Aku isih yo. Mas. Hup, enten opo, Mas? Aji mitanglet. Desa singgung rejo napa mriki? Nggih, badhe teng pundi? Badhe teng dirane Pak Bendot. Bendot. Sampeyan Rono arep nyapa? Jeneng nyam damel, Mas. Sampeyan tenan ya Rono. Tenan, Pak. Emangnya apa? Tak sarane ndak usah ae, Mas. Wis to. Lah nyapa, Mas? Wis to aja Rono. Wis ketemu kene opo, Pak? Mae Pak Bendot arep kerja apa? Yo dengah-dengah sak eneke lah. Kalau Pak Lekku Pak Bendot. Gancuk Bendotnya tuh. Yo wis ngene, Mas. Sampeyan melu aku ae. Nginep mahku sesuk tak aturi balik. Cangkeme wong eding kok. Yes, langsung lanjut ayo. Enten nopo lho, Pak? Kok mboten pareng mriko? Yo wis sak karepmu. Aku lek ana apa-apa aku ora tanggung. Ir, ir. Ili kintil. Wis jalane wae dhuwit. Rono sik ayo. Wis siah meneh yo, Yan. Lek ana apa-apa delok sesuk ae. Peh. Iki kok gak penak ocah. Ala yo mikir men. Jantar mung, Pak. Bendot, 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 Pak Bendot. Oh, Pak Bendot. Walah, sampean ponakane to. Nggih, jenengan kok semerep? Yo tak terne. Aku mang dikon nyusul nyatune. Alhamdulillah. Yo, yo Pak Reno. Nggih. Yo, ngiyo yo an. Yo. Wah, lha iki gandengan 10 iki. 44 iki. Oh, 44 to. Yo, budial. Iso apa ora? Iso ora. Iso. Citok ning rotok, citok ning buri. Engko wingkik. Enggak apa-apa, montore rosok iki. Wingkik di gua. Nang arep to iki. Oh, citok ning arep kene. Yo. Yo ready. Ready gas. Sing buri gocak rosok yo. Yo. Lek tak trilne engko ben ra ceblok. Siap. Siap. Yo, lo. Ndak kena pengen terus sikilku. Mana aku ket. Sik to. Iki rodok ngeling-ngeling le. Iki bapake rodok mblereng. Nganan apa ngiri? Terus pokoknya lurus, ndak nganan ndak ngiri. Omahe ngendi dalan iki? Notok, notok. Notok. Heeh. Omah ujung dhewe notok wis kuwi. Saman lurus. Oh nek cetuk wong tuwa rambuté gondrong. Lanjuté putih. Iki biasane karep putih. Nek cetuk tulung. Dening to bastok. Ora usah wedi. Pokoknya kok bandem mana ya lo? Iya wita Mek bandemnya apa uji nih? Iya rasanya lo ya wis lah no suwun pak ya? Iya suwun masa ya matur suwun tok tole montor ya amoh yang ini kayak tengah wengi kayak yang ini
Ini wonengen yo ora ana uang. Bengkel yo ado. Oh iya, Pak, lali. Piro? Wis sembarang le, pokoknya kena dingge tuku bensin. 5000. Wah. Heeh, yang kok tak susuki lek anu. Sakmene tak disusuki. Heeh. Wah, ya wis, gedhen kabeh kuwi. Wis matur suwun ya. Busi amoh kaya ngono. Matur suwun. Bocah cilik ta itu. Pangan gendruwo. Mas kok ngene jalane. Mae. Itu jalan itu ngarep po. Kalau iki jalan. Heeh. Wes, umat men anduk. Ya kok. Gak penak. Piye iki? Padekmu lho wedi. Terus ra. Lanjut. Lanjut ae. Gede we. Kok we jenteni suwe ram. Ya. Kok pecah. Beh, lawu ni mati. Ora enak iki. Sudah mulai ayo. Kok ngene omah yo medeni men. Medeni piye lho omah yo ngene. Napa kae? Endi lho? Kene mon ngono. Endi ora ana no. Endi lho? Rasane utuh are. Yo wis ana, yo boleh pak lek. Yo. Lobi aja. Ya. Wis dodok ya. Dodok kira anu. Balik. Balik. Ajak jauh, Cak. Iya, piye iki? Kadung kene. Kok mrene ya, Cak? Omahe model mesti lu yang ini. Cangkem. Tapi kok bener singklu. Wah, umat. Iki ndak penak. Kiri kan? Nyapa boleh ya aku? Oh alah, kowe toh Pak Lek. Oh alah, kowe toh Han. Kapan kamu teko? Surat di train dia blank. Montornya macet tuh nunggu mau. Mau aku awur ini. Ya wes selera nol di sini jero. Aku tak ngongak. Mbah Tejo mung jaga pos dihantemi wong. Dah si bocor mati. Tau nggak di sini?